Joyo Suprana. Nggih, taksih setunggal ingkang gagah gedhe. Oh, kula nggih. Dipun manake kula Jaya Lengkara. Adipati Muda Taruna saka Purbalingga sing sugih bondo lan donya. Ki kalebet Adipati Muda Taruna saka Purbalingga. Purbalingga. Nggih. Kula ngaturaken sugeng rahayu pinanggih kalian kula menika pepatih wonten ing Pejajaran Patih Ndara Putih Asma kula. Patih ana Pajajaran. Oh,
Terus ya. Itulah jiwa laki. Jiwa laki. Pokoknya harus tabrak. Yesus. Eh, carane. Carane. Nah, ketok loro. Loro. Gelimbe ngomburi. Nah, ketok loro. Loro. Piye carane? Tekan loro ya. Tak pemarep langsung. Ora iso. Tekan loro ya aku kalah. Kalah. Kamu salah. Aku cilik kono gede kok. Kowe cilik ente. Ono gede. Gede. Ning gede kowe. Gede aku. Kentul kowe. Anune. Apa? Semangat ente. Selero. Selero. Selero aku. Yo. Pati kandele ya. Tinggal dari anak mau piye kok? Piye? Terus ketok motor kalah aku. Ya. Piye? Ayo tantang jalan musuh piro kowe, Jo? Formasi. Formasi. Iya lah, formasi. Formasi ki Soalnya ben minggir. ojo ngono. Formasi ora iku ora. Lah kok dure piye? Elek. Enggak tapi. Elek. Cik. Sawang sih. Sawang sih. Iso. Munggah kabeh. Udah kalah kalah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah tahiyatu. Sallallahu Nabi Muhammad. Tapi betul tidak terus sujud. Bojone munggah kabeh. Kabeh. Munggah kabeh. Oh. Ora. Apa? Ketoprak. Ketoprak. Wire. Apa? Campur sari. Tapi sari lagune piye? Lagune. Lagune piye? Semakin mendalam. Rika Sugiarto. Jomu. Satu.
Hey!